mukaddaman billahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi. Ramokadi budal kabeh. rebutan warisan anak puture rame-rame rebutan warisan. Salatan kaimatan bidawami mulki Sallu ala Nabi Muhammad. Jawab, Go. Jawab. Ya, iki kepiye ceritane? Piye to Mas Najih? Piye? Aku budal kabeh iki. Piye? Mumpung nang kene to Mas. Mumpung nang kene tak budalke kabeh. Aku FYP mau, Mak. Ngomongnya bati cilok kuwi. Ngaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Cebongan Kidul. Desa Danurejo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Nggih kalau dengan utalan dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kalian kadang-kadang Pramukadi. Brayat monol kadang dadi marak sowan nderek mangayu bagyo acara tasyakuran. Dan juga milad yang kedua untuk Muhammad Kaizen Al-Baihaqi dan tasyakuran Sifa Alifa Ramadhani Baihaqi dan Siha Group Magelang. Kalian ulang tahun nih kula, Mak. Kalih ulang tahun nih Mas Najih nggih. Nggih mugi-mugi pokoknya doa terbaik gimana Najih nggih untuk semuanya. Amin. Amin. Iki spesial malam ini, Mas. Wah, tak tok kayak kabeh. Iki saya ono sing urung mangkat, Mas. Aduh. Repot aku iku. Isih 8, sampean arep jatah piye nek ngene iki? Oke Anwur. Iki ngenteni Mas Randy. Wes tadi lho, Di. Agus ki pekok ora. Terus ngene Pak Go. Mawi blesek mesake. Ah blesek le ra tatane nyopir mripate merem kuwi. Aja muni ugas Agus. Wong namine Agus ki nang kene akeh lho, Pak Go. Akeh Agus Sopet. Wes. Pak Yanto. Fanmu akeh ono ngono kuwi. Iki lho sebelah kiri iki fane Pak Yanto kabeh. Fane Pak Yanto akeh po. Fane Pak Yanto kabeh. Aku ngalah-ngalah ya aku mau le dedong. Wah ngono. Pak Yanto ki aja ngece. Iya. Wingi wis Gerah Yasin ke mentik-mentik. Sampeyan ngerti ora Mas sing marai fane akeh banget. Pripun? Jenggote. Dalem. Aku juga padamu. Ulang tahun kok double mau. Sapa tahu ulang tahun kok double iki mau. Halo, Trikandi Rempong Indonesia kok ming loro?
Loro. ora bubur rempong. Ndi? Kae bebek menjup kae. Lho, kae. Heh? Oh, sing siji kayak meteng jare. Sik, iki ning meteng tenan apa ora? Nek meteng tenan ngono ki aku arep barengi ngono lho. Wes, Yes, yo. Nyambut gawe, Mas. siap. Ngelmu iku Ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen catur rasane mari-mari urip mulya swarga munggah mari yen turut munggah swarga munggah mari ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari nek satu Yo. Bal-balan gerak. Guh, Rasa kesusu nang petong. ana montor mabur nang mbure iki. Heeh. Silir sing sore silir. Jawa go. Ayo. Mah mikir ayo apa lagune iki manut kowe? Aku manut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Nomor kowe tak. Pak Dodi kuwi lho, karo Pak Dodi. Dodone. Ai. Iki lho. Ayo. Jajal, dia jajal. Apa-apa kok. Oh, siap. Tak siap ke. Sulai Pirang tahun ramai. Bar mlaku kok go. tang budak pangkate njur kementos saiki iki. Ora tau nili sekarimbang. Tambah lemu barang ya. Oh, tambah lemu. Arep nang candimu. Rasido. Ngono. Kamu gak paling panjang umur ya Pak Dedi ya. Yo, paling lancar rezekine. Yo, siap ke yo. Siap. Wajib ilah nang wadon ilmu wajib ilah nang wadon ilmu jawira yen turun sabodomu jawira yen turun sabodomu wajib Asale agawe Tulungi maring sembahyang. Sekali baita agawe wana cinta bila mau
Drak. Asik. Mas Najih. Kok ora dipasangke karo maedang tok ah. Nggih dimaklumi iki rada ana sing kathil ora rata menyang. Kon mlaku Pak Dodi kuwi. Yo Mas yo, mlaku. Yo, lakoke. Lagoke Mas Najih. Yo i. Jo. Mas Haji, kon mlaku ora apa melu ros. Wek keringet kok napa? Iki sesuk FYP kok. FYP meneh kok sesuk. FYP aku. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megandake tresno Rayono atiku yen saiki siap ke dulur yo
Iki ana MC ne barang karo Mbak Ayo mbisu. Tak Napa? wakilke kenalan. Hei. Riko dong kenal toh? Kenalan sih, Mbak. Dalam. Nggih. Mbak kuwi kok Mbak sapa kok sik? Jenenge sapa sik? Mbak Endut. Saya apa? Ojo endut. Sik, Apa? Gemoy. montok itu montok. tanda. Montok. Mbak Sugeng. Pripun Mas, gareng apa to wingi? Udu gareng tuh Petro. Mbak celeng. Kowe rasa melu kowe Gus, tak ciak lho kowe Gus. Pak Gus. Napa wal-wal aku wal-wal. Paidak kowe Gus. Kenalan sik to. Ora galak-galakku. Sih, ngarepe Eri iki tak kira iki saweran bulemper. Kenalan. Don. Ana bojone ijen sik. Main delik ra apa-apa, Mbak. Kok nek ra dibak dilawang ya luwe. Wah, ya kono. Wah. Kae. Kowe napa melu-melu kowe gak aneh gak iso melek wae. Rasa melu-melu sol. Mas Rudi iki Aku yo suwe banget ra petokan iki lho. Iki Aku wis suwe ra petuk iki aku. Suwe tenanan. Suwe ra petuk kok petuk pisan kok ngejak padu. Apa-apa. Muga-muga pati ngono Mas Waras sampai panjang umur. Lho nek di paling gampang ya, Mbak ya. Nek waras ra payu iku. Nek Waras ra payu. Ora payu. Payune mergo edan nek. Iki biyen jamane Januari. Iya main dang. Nek waras ki malah ra payu larise mergo Ora payu. edan kuwi kok. Wong edane sampe dingin ya iki kok biyen kok. Aku ki nek umpamane dadi lanang tani ora payu. Tenan. Ayo aku dadi wong wedok ya urung karuan payu. Ayo ki Pak Doni napa Pak Doni? Nama Pak Doni. Perhatian semuanya. Napa to, Mas? Kok iso-iso lho. Urung tak ngerti polisi kok ngene, Po. Iki arek poluan apa polisi nek ngene iki? Maksudnya Polisi tidur ya? Polwar. iki poluan kuwi. Polban apa? Nek kuwi udah polwan. Polisi Waria. Bantu. Kok Mas Tombo yo ngono to, Mak? Perhatian semuanya. Siap gerak piye siap gerak, Mak? Siap. Gerak. Yo, Leng. napa to? Siapke. Siap. Aku Ayo, ning gerak. suwe-suwe nek napa ningali niku Arep-arepan. Ngene, Pak Doni iki ora rada piye dia ngono. tau mangkat apa kowe? Napa? rada iya ngono lho. Bayar mangkat lah, bayar mangkat. Alah. Cek. Nang di papan berarti wae. Ya ora berarti ya. Ora mampu. Baleni mana? Sik, Yo. iki ngene-ngene iki to, sesuk iki aku le nyaur tan apa? Ditilang. Ya Elvandi lonte kembang. Pak Doni ayo. Asini kok. Ya ehandi arutsir di kembang wangi mobil kumilang ojo siro mengamingo miturut gue pengiran Ya Erwandi roncir kembang wangine mobil gemilang ojo sirame ngamengo miturut gawe pangeran Moga lekas sekejap Bira-bira dalam dunia Doe kui orang kata semuanya Dia runcir Ya terbandi roncir kembang Wangine mupir kembang Oncok sirame ngamengo Mitur gawe pangeran Moga lekas sekejap Bira-bira dalam dunia Doe ku orang getos semuanya Mafailaton Assalamualaikum
apa dhewe? Ya dia Apa? mafalatun. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi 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 Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Ada ke depan, gerak. Wah, ke depan kok kowe iki ngerti ora? Arep ke depan iki. Cah anyar kok ora jamak. Derek ingkang wonten ing sebelah genset ampun ditumpaki nggih gensete. Mangke Nggih, sing sebelah genset ampun ditumpaki nek aja numpaki kula mawon. Apa? Alah Dani rasa ngono mbiyen piye? Kok nek ketemuan janjian ning Ancol kok. terkhusus kanggo wong wedok-wedok sing lemu, awake lemu. Aduh, Saya iki Mbak Lonjene. Saya buri kaya lemu. Lemu galo. Saya ngayem pokoknya nek ro iki tote Mbak iki iso mengsle. Ini Mbak, ora usah minder, tetap percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kakean gizi, ora kakean loro ati. asik. Karena bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Seharusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya, terlebih-lebih memujanya. Mana kuwi peyek digodhol kucing. Terus wong wis tuwek ambune kecing. Setunggal lagu Kasu Nyatan. Roko kang kajira tresno dinalika lining jiwa kegandrung parasmu ya Ora gampang nombo tak delok suarane mertoyudan wingi Windusari pecah mertoyudan kudu pecah
Apa iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak luar biasa. His dan Yo. Kita pemuda Islam Indonesia. Bar niki sementara belum ada, tapi jadwal selanjutnya baru ada di bulan Syawal. Tanggal 28 wonten ing Somokaton. Bakal Pokok daerah Bantul, sekaligus launching perdana Sri Kandinya Sekarimba Indonesia. Rudi, awake dhewe tekan Syawal iso ngeyek nang liyane. Lanjut tanggal 29 wonten ing Somokaton. Kerjaan Somokaton. Kowe nggo jenengan. Luar, mburi omahku. Wah, Iki syukuran FB Pro. Ora iki ngalamat yakin. Yakin walap doli ning ngene iki. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia Utama kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa ikut dasarnya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia datang kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia.
arep nondi, arep nondi. Sari nandi putri sari nandi. Wes saiki ki entuk dadi apa ora ngono lho. Oleh delet. Gak nek delet. Bancine dadi suwe ya. Yo. Putri Suri pujaan sang Dewi, tiap hari sang putri menari diiringi lagu
Hey!
jantung ngingati ora bakal aku hamle janji ra ono wani liya aja sumelang bakal salinati sayang ingatlah selalu janji kita suci yang telah kita ikat bersama yang telah terjalin dan terikat masa semoga abadi selama-lamanya. Sawiji apo sliramu tansah setya tresno lan sadu sinar senan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi.
Ali. Sopres kemolong kendang dia lagati pung imbala punang loro selendro selopret belok sarang kipang nyoba merai ikep macan mangap mekap bocah kano kaleo kipra mustaka kanggunan reo ketana saat gawe biro mangkutani bau kapan pariwisata lima minggu mudah sesuja kali kabar ombak-ombak tekani rujukan sewu ceceria kamu foto lupaku sarung sinawe serta sembuyu sampai tawa pancen abot sruning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kang bisa sak remong lapari aman bolo. Ayo Pak Go.